niku nek digawe dirujukno taib ngono kan koko malah gak penak manane. Iki tingkatan sing nomor 4 niku jenenge wonge ndlurung. Niku ngaten. Kepian kan jerine eneng ulama Mbah Yai Karim Lirboyo niku kan ngene wadalika te mengkono-mengkono radin cerna rujuke. Manane sekono pikir dhewe kono ngono. Niku ciri khase Mbah Yai Karim Lirboyo. Ana ciri khase Mbah Yai Supir niku njlimet kudu incer. Nek wong sing paling paham Gusti Allah ya sekono paham kadung ora paham ya kono lho. Niku njlimet. Rujuk kudu incer kok. Rengono niku ciri khase ana ciri khase Mbah Yai Munir. Kok nek gak digawe wong ngono. Kok nek mbok incerna rujuke ngekek peraturan, pahamane malah lho ngoten. Muga wis atop kok tur robi atune kan wis golongane wong ndlurung niku ngoten. Dadi sumaya udu mongkon uli bali sapa napa? Wong ilamu qorafati dzambi maring nglakoni dosa awil dzunubi utawa pira-pira dosa ngoten. Napun wa min ghairi ayyah dosa saking tanpa yento omongan apa nafsuhu nafsune wong bitaubati kelawan tobat wa min ghairi ayyata asafalan saking tanpa yento susah sapa wong ala fi'lihi ing atase nglakoni ing adzambu utawa ala fi'lihi ing atase penggaweane wong. Maksudnya ngoten dados niki kan eneng kaitane karo tobat. Dadi eneng wong tobat niku kuat saulan mbah rong wulan niku bali neh bali wis pokoke dosa dilakoni neh niku yo ora krasa sedih yo ora krasa susah yo ora mikir aku sok apa nek tobat ya ora yo ngono cara ngono. Balian hamiku balik kasem-sem sapa wong inhima kal ghafili kaya kasem-seme wong kang lali fitibai syahwatihi ing dalem ngetotaken syahwate uang. Fahada mongko utawi iki-iki uang iku min jumlatil musirina saking golongane wong kang padha ndlurung kabeh. Niku anu nggih. Maknane ndlurung ngoten wong ndlurung musirin niku nek kok idafike kan nek dosa cilik tapi musirin kuwi ya diarani wong ora adil kan ngoten. Nek dosa gedhe senajan pisan wis diarani wong ora adil kan ngoten musirin niku. Nek dosa cilik nek musirin musirin niku ndlurung ndlurung niku nggih terus ngoten. Ngoten nggih tengene tengene takrib niku watese wong ora kena dadi seksi. Watese wong ora kena dadi seksi. Niku kan nek nglakoni dosa cilik musirin terus maksudnya ngoten. Nek nglakoni dosa gedhe pisan dah wis dadi mesti wis mbatalno. Mbatalno saya dadi seksi. Niku kan wa hadhihi nafsu utawi ikilah nafsu hiya yo hadhihi nafsu iku an nafsul amaratu nafsu kang akeh perintahe bisuki kelawan Allah nggih nafsu amarah ngoten mawon biasane iku nggih ngoten sami mulane kirane pun pamane sing nerangno nafsu niku enten 7 nggih mboten napa-napa namung dirinci ngoten mawon pamane sing nerangno nafsu niku enten 3 nggih berarti namung nafsu mutmainah, nafsu lawamah langsung niki nafsu amarah niki. Sing gak wenane nafsu musawilah gak eneng mergo ya meh padha ngoten lho. Nafsu musawilah karo lawamah kan mergo ya meh padha ngoten mawon. Hari iki temrian papat niki. Terakhir amarah. Nek amarah niku nggih anu nggih. Nggih biyen mula wong tuwek-tuwek ra iso ngaji ndah ya nafsu amarah iki nang dawuh kiye-kiye. Anak sing nafsu lawamah niku anu Dik Prapto eneng nafsu aluamah. Lalu kok eneng sing amah ki alu piye Mbah? Oh, jaman wali kuwi. Nafsu alu, aluamah. Lah itu krungune ngono ngajine ngaji kuping. Dadi ya aluamah. Lawamah. Al-farraratu napa? Kang akeh mlayune minal khairi saking kebagusan.
wa yukhafu lan den kuwatiraken ala hadza ing atase iki-iki wong apa suul khatimati napa niku alane pungkasan wa amruhu utawi perkarane wong iku fi masyiatillahi ing dalem napa niku kersane Allah fa in khutima mengko lamun den pungkasi lahu kedue wong apa bisuki Allah saka mongko cilaka sapa wong saka watan kelawan cilaka la akhira kang ora ana akhir iku maujud laha kedue sakowa. Kita niku kadang nggih mbayangno ya. Urip niki bar urip niki mati. Bar mati niku urip neh. Ya teng ora-ora masa teng swarga teng neraka niku terus sak lawas-lawase terus gak ning pole. Terus gak ning pole niku kadang-kadang nek kita mbayangno niku gak tok. Terus gak ning pole iki piye? Gak ning pole iki piye? Ana tak ya piye? Ya lha nek gak biyen kita niku rong eneng saiki eneng niki rontok iso mikir. Berarti Gusti Allah niku eneng. Gawe aku iki kan ngoten. Menge kita niki ra eneng. Ya ngaku. Ter akal kita niku nyantol ngoten. Aku iki gak biyen gak eneng. Saiki eneng. So ben mati. Iki rada nyantol. Terus nek wis nang swarga teng neraka nek wis jerigak ning pole iki iya, bare sak miliar tahun lho. Sak miliar tahun iki ya cek gung. Cek terus niku cara kita ini kadang mikir niku ya. Ya mikirnya nek mungkin kuwi lah nek nang neraka terus kok terus gak ning pole iki lho. Ngateni wedi. Mulane gek biyen nang wali niku nggih wali niku nggih mboten padha kalih kula sampean wali mikir ngoten niku nggih terus kesemper terus ambruk terus wafat. Lha ngoten niku berarti wafate bener-bener sender nang nggone Gusti Allah. Kok mikir ngoten niku. Mikir saking wedine umpama non neraka kok jadi gak ning pole iki lho terus pole pirang miliar tahun pirang aduh kuwi jadi ya cek gak ning pole nek jadi khalidina fiha. Lha wi mikir ngono terus kelenger terus mati. Nabi wi wali ngaten niku. Nek kula sampean niku atine ati watu te ya biasa-biasa saja. Biasa-biasa saja. Ya sembolek somben. Atine ati watu ya biasa. Ngaten niku. Dadi mikir masalah khalidina fiha sing nang nggone neraka niku kelenger, kelenger terus mati. Niku matine wali. Al-farraratu minal khairi wa yukhafu ala hadha su'ul khatimati wa amruhu fi masyiatillah. Fa'in khutimalahu bisu'i sako sako watan la akhirallaha wa'in khutimalahu bil khusna. Wa'in khutimalan lamun din pungkasi lahu kedua nopo. Wong bil khusna kelawan bagus kata mata. Hingga mati sopo wong ala tauhidin tapi ingatasi tauhid fa'yun tadhuru. Mongko din enteni lahu kedua. Wong apa al-khalasu ucul minan nari sanging neraka walau ba'da khinin senajan sakwuse mongso. Jadi nek kita niku diparingi husnul khotimah niku senajan mbah pirang tahun nong neraka niku tetep mentas. Mentas teng swarga terus gak ning pole iki mang terus nang swarga ngoten. Jadi walau ba'da khinin ya ternyata enten sing nerangno nek siji dina iku 1000 taun donya. Siji dina iku 1000 taun donya niku maknane berarti non neraka niku paling suwe tumrape wong sing husnul khotimah tapi dosane akeh. Niku teng neraka paling suwe niku 7 dina. Teng neraka niku paling suwe niku 7 dina, raneng wong luwehe 7 dina, tapi siji dina iku 1000 taun donya. Berarti 7000 tahun siji dino iku 1000 tahun dunyo berarti 7000 tahun siji dino pitung dino ya pitung dino siji dino iku 1000 tahun dunyo berarti 7000 nggih 7000 napa 7000 tahun ngaten nggih 1000 tahun dunyo iya. Siji dino iku 1000 tahun dunyo. Lho. Niku enten sing maknane nggih. Napa niku? Nggih 7 dino niku berarti ngoten. Dadi 7 dino. 7 dino sing maknane 7000
tahun. Lah kula nate nerangno nggih. Nggih 7000 tahun wong hadise kan 7000 tahun. Lah siji dina iku 1000 tahun donya lah pira wae lho ngono lho. Ya sembuk lera kelarune wong nerangno kon. Wala yastakhilulan lho nggih. Wala yastakhilulan ora mukhal apa ayasmulahu ing yento mengkuhu ing wong apa umumul afwi keumumane pengapurane Allah. Bisa babin khofiyin kelawan sebab kang samar latut la'um kang ora den tingali apa alaihi sebab niku. Maksudnya wong sing kaya ngono kuwi dosa tapi ndlurung niku nggih tidak menutup kemungkinan kena umume pengapurane Allah. Disepuro kelawan sebab sing samar di mbuh tau nulung anak yatim, mbuh tau nulung tanggane ya sembah pokoke ndadekno disepurane dosane nggih. Ya tidak menutup kemungkinan. Kamala yastahilu ngoten nggih. Tengene sampean sak bari hak enten yae. Kamala yastahilu ngoten nggih. Kaya oleh ora mukhal. Ngoten mungkin nek mboten enten yae malah dadi kamala yastahilu kaya oleh ora halal malah ngono malah. Kamala yastahilu kaya oleh ora mukhal apa ayat khula ingin to mlebu sapa al insanu menungso khoroban ing omah suwung to omah suwung omah bongkor omah sing ora tau dinggoni liya jida krana arahe nemu sapa insan kanjan ing bondo kang den gedongi bondo sak gedong fayat tafiku mongko nepai apa ayat jida ingin to nemu sapa insan hu ing kanjan iki wau. Maksudnya nek eneng wong moh mergawe pengen sugih terus nang omah tek omahe omah inggih omah bongkor omah lah nek menawa nang jero omah kok duduk-duduk eneng masakan lho ngono ki yo ya tidak menutup kemungkinan ya ya boleh-boleh saja ngoten tak ya ora umume wong tapi ngoten ya dadakan nemok ngono tenan lah ngono ki kan ya berarti ya ora mohal lho maksudnya ora mohal lho maksudnya tapi yo ora ora akeh-akeh wong kan gak ngono. Pengen mas kan kudu mergawe terus kok aman. Akeh-akeh wong Gusti Allah nglakokno akeh-akeh wong pengen disepuro dosane nggih nek tobat sampai nangis-nangis ngono akeh-akeh wong ngono. Wa ayyat jlisalan ing yen to lungguh sapa wong fil baiti ing dalam omah liat ala krana arahe dadekake hu ing wong sapa Allahu Allah aliman ing wong alim bil ulumi kelawan pura-pura ilmu min ghairi ta'alumin saking tanpa ngaji. Dadi ora iso maca kitab, ora iso maca takrib, ora iso maca fathul muin, ora iso maca ihya israroh ngaji terus nomah wae nyekeli tasbih enak menawa diulang karo malaikat langsung lho ngono ki yo. Ya tidak menutup kemungkinan Gusti Allah Maha Kuwasa. Ya mah budal ngaji ya ora budal. Pengen dadi wong alim pengen. Gusti Allah Maha Kuwasa lho ngono ki ya piye to. Ya ora apa-apa ni. Nenek nepaki tenan yo. Tapi umumnya Gusti Allah orang lakokno ngono. Nah, jenenge umumnya iki diber diulang terus dideres dhewe sampai ping bolak-balik iki lho jek jek untuk angel. Aku mbok rewangi nyekeli tasbih wiritan jadi nek menapa dadi wong alim tanpa ngaji. Lah ngono ki yo ya ora mau kalau Gusti Allah Maha Kuwasa.